Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amemujo wonten ngarasanipun zat ingkang maha kawasa, mugi tansah hangaya mono dumateng kita sedaya ingkang sami rawuh wonten ing papan menika. Saha amemuji wonten ngarasanipun zat ingkang maha suci, mugi tansah hangayomi sagung dumadi. Para sepuh, pinisepuh, haji sepuh ingkang inabekten, para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang kinurmatan, langkung-langkung dumateng Baroyogung Bapak Isman Haryanto sekalian Ibu Kartikasari ingkang tebih saking Perum Taman Dutamas Blok A 06 nomor 13 Balai Perme Batam Center Batam. Nyuwun amit pasang Kalimantabi, kula nyuwun idipalillah panjenenganipun para rawuh langkung-langkung dumateng Bapak Joko Apriyadi ingkang minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Isman Haryanto sak kula wangsa. Kula ingkang tinanggenah kasaraya kalian Bapak Sularno Ibu Ngatini ingkang pidalem wonten ing Ngasinan RT 03 RW 12 Jebres Surakarta Adiningrat. Kinen anampi lan ananggapi menapa ingkang dados pasrah panjenengan minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Isman Haryanto. Para tamu, pasrah utawi Bapak Isman Haryanto lumantar Bapak Joko Apriyadi nyuwunaken temanten kakung ingkang sepisan atur salam kawilujengan panjenengan dumateng Bapak Sularno sekalian sampun katampi ing mangke badhe kula aturaken dumateng panjenenganipun kanthi waosan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan ingkang nganggo kalih panjenengan sampun hanyuwunaken temanten kakung inggih Bagus Muhammad Hafiz Alwan putra jalu saking panjenenganipun Bapak Isman Haryanto Ibu Kartikasari ugi sampun kula tampi ing mangke badhe kula aturaken dumateng Bapak Sularno sakula wangsa ing mangke enggal dipun wontenaken tata cara panggih nut adat widi-widana ingkang tasih dipun lestatunaken kalian Bapak Sularno sakula wangsa. Nyuwun pangestu mugi lampahing panggih mangke wiwit purwa madya wasana tansah manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Salajengipun panjenengan ngendika menawi kinantenan majmuan jangkep ingkang katur dumateng Bapak Sularno ing mangke ugi badhe kula aturaken sinartan ngaturaken agenging panuwun mugi-mugi sedaya kula wau saged hangraketaken anggenipun sami bepisanan ing antawisipun keluarga Bapak Sularno Ibu Ngatini kalian Bapak Isman Haryanto Ibu Kartikasari. Kirang langkung boten saged atur piwales menapa-menapa mugi-mugi sih kadarman kesayangan panjenengan sami pikanto piwales saking ngarsanipun Gusti Allah kanthi matikel-tikel. Dene salajengipun mbok bilih tata cara ing mangke sampun paripurna panjenengan badhe jengkar saking wisma pawihan mriki tumuju dumateng dalem gunung piyambak-piyambak. Kirang langkung Bapak Sularno namung ngaturaken sugeng kuntur sinaretan panyuwunan mugi lampah panjenengan Bapak Isman Haryanto sakula wangsa samargi-margi tansah manggih rahayu tan manggih bebayaning marga. Kula
ingkang tinanggenah amakili Bapak Sularno tertentu kathah kekiranganipun anggen kula matur wit saking aruming swara runduting basa menapa dini indahing sastra awit saking menika kula nyuwun lumunturing sih samudra paksami mekaten lan semanten anggen kula matur mugi kasekecakna anggen lelenggan sinartan muji wonten ngarasanipun tat ingkang purweng dat mugi-mugi lampahing tata cara ing mangki wit purwa madya wasana tansah manggih rahayu widodo. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.